Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa li baitil kiram wa li musannifi hadzal kitab wa li hadhihi al jama'ah maqulan billah bisalamatin mu'afiyatin fid dunya wal akhirah. Inna lillahi lana lahumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi kuwal habibul ladhi turja syafa'atu likulli haulin minal awwali muqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam. Alhamdulillahi rabbil alamin. As-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, para bapak, para ibu, hadirin, hadirat, rahimakumullah. Utamanipun para yai, buyai, asatid, ustadat, segenap takmir masjid Salahuddin ingkang sangat kula mulyakaken, alhamdulillah. Kita matur syukur datang Gusti Allah ranten pitulungipun. Dalu niki kula punyan saged nerusaken melaksanakan satu kewajiban pados ilmu. Mugi angsal ridhani Gusti Allah, angsal magfirah Gusti Allah sing dadosaken jalaranipun kula punyan slamet donya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Selawat wassalamu mugi katur mateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu, hadirin, hadirat, rahimakumullah, ngawasi halaman sangang doso songo, baris terakhir, baris nomor setunggal saking andap. Wa amma romyuka. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma romyuka. Anapun utawi balang siro aljimaro ing piro-piro jumroh falaka moko iku tetep kedue siro bikuli hasotin lawan sakben-sakben kerikil rom yataha kang balang siro ing kerikil takfiru kabirotin dadi tebusan tumeka yaiku dosa kang gedhe minal mubiqati saking pira-pira kesalahan. Para bapak, para ibu, hadirin, hadirat rahimakumullah, bape taksih
bab hadis ingkang rangaken baik rukun-rukun wajib-wajib bahkan sunah haji. Jane supaya wegel nggih. Sing ngaji ya wegel, sing ngrungokno ya wegel, bab ngono. Anjene nggo kita perlu muning ini mosok dilincati. Astagfirullahalazim. Sing ngrungokno kare ngono sing nerangno diterangno ya apa iki? Balang jumroh. Balang jumroh, jumroh Aqabah, jumroh ula wusta Aqabah. Nggih, hari Tasyrik. Nek khusus jumroh Aqabah dipun balang pada hari Nakhir tanggal 10 Muharram. Niku bab haji umroh mboten enten bab niki. Nah, ganjarane balang jumroh niku dipun dawaken kali Gusti Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bikulli asotin romyataha takbirul kabir takbiro kabirote. Mendapat pahala tebusan dari dosa yang amat besar. Di setiap krikil ingkang banyakan balangaken dateng tempat jamarot niku wau, tempat jumroh, maka tebusan dari dosa yang amat besar. Dosa-dosa kalau banyakan niku ngaku gak ngaku niku wakeh. Ini dati niku, Gusti Nabi piyambak ini ngakoni dosa. Dosa napa Gusti Nabi niku? Wong selalu ingat dan berdampingan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kula pengen berdampingan dengan guru ngeten mawon kate nglakoni dosa ya gak iso. Cuma nyuwun sewu jare Gusti Nabi, satu detik, satu sekon saja kita lupa dari Allah Subhanahu wa taala, kita sudah dosa. Lah kula panjenengan gak iso elingna Gusti Allah terus gak iso. Ojo mana kok mbok jabone sembayang, jurune sembayang niku lho. Akeh laline timbangane ilinge. Wong maca Allah niku lho lali. Bidine kan niku menyen kali kula matur nang Gusti Allah, maca Allah. Lho nyebut Gusti Allah kan ilati eling. Allah, kula niat salat wajib maghrib 3 rakaat. Nggih, dadi makmum krana panjenengan ya Allahu Akbar. Tapi lah banyak lupa. Maca kabira, maca Fatihah dan sebagainya. Kita jarang ingat pada Allah Subhanahu wa taala. Ya apa eling nang Gusti Allah Subhanahu wa taala? Apa kita niku bayangkan bahwa Allah seperti A B C D. Bayangkan bahwa Allah seperti A, B, C, D, seperti rojo dan sebagainya. Itu adalah syirik, musyrik. Bab Allah, Gusti Allah SWT itu mukhalafatul hawadisi, beda dengan yang lain. Ya sepokoknya iling Gusti Allah, kita merasa dipandang oleh Allah SWT. Kalau kita termasuk seperti itu, di mana saja, kapan saja, maka banyak pahalanya dan tidak banyak dosa. Tapi kalau pengen menungso biasa, duduk wali Allah, mekjo wali murid, itu pun seperti saya wali murid yang sudah pensiun, sebab anak saya sudah tidak ada yang sekolah. Nah, ini ku iling nang Gusti Allah, mangeli setengah mati ini. Mana yang akeh-akeh wiritan gue tasbihnya. Kalau mau tasbihnya, aku tasbihnya cili-cili, enggak montol-montol. Ini telung-telung diputar, nek 100 yo ditutup 100 dadi 100. Orang yang banyak ingat pada Allah Subhanahu wa taala mengurangi dosa. Bahkan diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala sebab orang berzikir pada Allah itu adalah berdampingan ingat pada Allah. Nah, makanya orang yang balang jumrah itu adalah bisa menghapus dosa-dosa besar.
dosa-dosa yang kali ini kita kumpulkan mulai balik sampai setua ini. Melumbruk koyok gunung boyo nopo niku dengan malang jumrah, maka kita pun akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wong kula mboten nate haji e. Istighfar sing akeh. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Utamanya kalau menjelang subuh. Sing kula nate matur panjenengan niku diwaca ping 70. Astaghfirullah wa atubu ilaihi. Astaghfirullah wa atubu ilaihi. Atau astaghfirullahaladzim wa atubu ilaihi. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaihi. Astaghfirullah, astaghfiru nyuwun pangapura kula Allah ing Gusti Allah al-azim kang maha agung. Wa atubu lan tobat kula ilaihi dhateng Gusti Allah. Atau astaghfirullahaladzim astaghfirullah wa atubu ilaihi. Paling tidak nyen kali kula wis alhamdulillah. Kok umpamane wiritan gak dibanterno ngono gak mau wiritan kowe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pecet kate jan. Wong dibanterno sallallahu alaihi wa sallam inna huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Kan istighfar ya. Astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali ashabil hukukil wajibati aliyya wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhumal. Jauh sepuluh nagus ya Allah subhanahu wa ta'ala. Orang yang banyak minta ampun pada Allah subhanahu wa ta'ala seperti orang balang jumrah. Akan diampuni dosa-dosanya oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Mangane nek dikir niku sing teteh sing genah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Pole dikir ping 1, ping 1 pole ping 3, ping 4, ping 5, ping 6, ping 7, ping 8, ping 9, ping 10, ping 11, ping 12, ping 13, ping 14, ping 15. Oh, pocolo jim jolo jim. Yo gak usah akeh-akeh. Sampai abayat kalau rumian itu nak mulang niku, nak anje ni timbangan ni apa umur cowok koyok konongan niku, si gena-gena nak kepindang mari tas bayi cepat no, tapi istighfari gena-gena. Taufiq Allah dina, Taufiq Allah dina, Taufiq Allah dina, Taufiq Allah dina, Taufiq Allah dina. Lo, iki hitungannya oleh telung bulu telu, lambinnya oleh limo. Nasi lo dem. Nek cara panganan je kena dipangan perlu gak bosok. Ni mengani telung bulu telu bosok kabeh, telotin. Bosok kabeh ni. Bab kula penyanyi ku urip dunya niku masya Allah banyak dosa-dosa. Kok YouTube ya koyok ngono. Nggih aden. Terus nggo napa mawon niku. Masya Allah. Niki nek kula penyanyi mboten istighfar sing akeh, besok mbo balesane ya napa. Nuwun. Wa amma minal mubiqati saking pira-pira kesalahan, hati itu seperti saking pira-pira kesalahan. Terus wa amma nakhruka lan anapun utawi kurban niro famat khurun mongko iku tetep den famat khurun den simpen laka kedua siro inda robika ing dalem ngersane pangeran niro kurbane wong sing lunga kaji disimpen gak ngersane Gusti Allah dadi seksi menawi kula penyaniku dadi wong sing bagus. Bagus. Lah kados kula panjenengan kurban ingkang sampun ingkang kula panjenengan lampahi nggih mriki nek besar sama niku. Hari nakhir. Waktu besar kan pas namun nembak haji kan hari nakhir. Wong sing haji kurban nggih mriku, wong sing mboten haji kurban nggih kampunge dhewe-dhewe. Niku perintah Gusti Allah niku. Ana surat pendek inna atoina kal kautsar inna atoinaka sungguh saya telah memberi kamu al kautsar
kenikmatan yang amat banyak. Pernyataannya Gusti Allah Subhanahu wa taala, sungguh saya telah memberikan pada kalian, kepadamu Muhammad, kenikmatan yang amat besar. Cuma menungso niku mboten ngrasa. Padahal kula penjen menawi menghitung-hitung kenikmatan Allah Subhanahu wa taala, latup suha ndak akan bisa berhasil. Saking banyak kenikmatan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing nanti kula matur panganan ae nek cara wedhus mangan suketok kula nyen mangan sembau arang kalir. Nek codot mangan pohtok. Nggih. Dan sebagainya ini. Ngelamuk yang nyokot uang oleh darah wis ngono tok. Kula nyen mangan sembarang kalir niku. Sehingga kula panjenengan nek ngitung kenikmatane Gusti Allah Subhanahu wa taala ndak akan terhitung. Fasoli mongko solato lirobika untuk Tuhan kamu. Karena kenikmatan yang sebanyak itu kulopnya diperintah solat pada Allah Subhanahu wa taala. Wanhar dan berkurban, berkurbanlah. Solat dan berkurbanlah. Mana kulopnya ini solat alhamdulillah. Kurban ya kula panjenengan nek anjene wis duwe rezeki ya nek besar kurban. Kurban itu diperintahkan bukan hanya satu. Bukan hanya sekali tapi berkali-kali. Selama kita masih punya uang diperintahkan untuk berkorban. Sebab itu kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala niku. Nek cara critane para kiai niku namun besok ditumpai pada waktu kita berada di maksat. Dikala kita naik dan lewat di Shiratal Mustaqim. Sing Shiratal Mustaqim niku pinten niku nate kula matur, panjangnya luar biasa. Dan kecilnya serabut dibelah tujuh, tajamnya seperti tujuh kali tajamnya pedang. Mobat mabit karena kenek telue genin rokok. Niki wong-wong ingkang nate korban bisa lewat melalui itu dengan binatang korbannya. Mburu popo mbecuk urusane Gusti Allah. Termasuk wong sing gak sa korban kok ahli masjid. Pokok wong sing ahli di masjid. Jari Gusti Nabi, akuilah bahwa orang itu adalah orang yang beriman. Dan masjid itu adalah besok akan menolong kita jadi tumpangan dikala kita melewati Shiratal Mustaqim. Ini kulupnya ini gue juga kerasan yang masjid itu nyengkir ya masjid itu. Wis, Masya Allah. Anak bang sing kutu oleh masjid dan sebagainya. Anak bang sing kutu masjid tapi turu tok bahasa sembahyang nyengkir ya anak yang duduk niku sing. Dadi wanhar. Cuma di sini dikatakan bahwa kurban yang panjenengan sembelih itu akan disimpan nggih ngersani Gusti Allah Subhanahu wa taala dan jadi saksi bahwa kulubnya termasuk golongan yang iman amanu wa amilus sholihat, orang yang iman dan baik pada Allah Subhanahu wa taala. Niku kulubnya niku nek kurban ya pun medit-medit. Kurban itu wong sing kurban apa oleh melok ma'am angsal kejepo nek kurban itu nadar jadi wajib kurban nek gak nadar ya sunah kurban itu. Jadi panjang ngomong ini di seranung masjid kena dibeleh-beleh dewe kena dipangan-pangan dewe gak apa-apa ngukari belungi kena tonggo-tonggo bahcanya keseretan belum mati bareng. Sekedarnya kula panjenengan niku makan daging kurban panjenengan mboten napa-napa. Sekala kadarnya mawon. Aja dientekno daginge kari belunge dikene tangga-tangga niku masyaallah. Iku gak kurban ngene. Dah. Ada yang memberi makna di samping salat adalah berkorban. Itu adalah kita tahu diri tentang keadaan masyarakat Palestina.
kita diberangkan berkorban senajan meh kula penyen donga maca Fatihah untuk Palestina. Nggih, sana yang dihancurkan seperti itu. Jadi anak-anak yang kecil-kecil itu wajib dibunuh semua. Anak kecil-kecil. Bab kalau anak kecil-kecil tidak dibunuh semua, nanti akan jadi besar, jadi musuhnya orang Israel. Mati semua. Ya anak kecil-kecil. Nanti menteri pendidikan di sana niku prei. Sebab ya arek sekolah mati kabeh. Kejamnya kata semata niku Yahudi. Ini klubnya ini berkorban paling wong mongane rono yo. Gowo apa, gak senjata apa, duit apa, misalnya. Nih, karena umurunan, anak urunan ya nyumbang di titik ini konten. Paling mungkin penyian majak no Fatihah. Jadi para bapak hadirin yang hormati, kalau panjenengan diperintah Allah Subhanahu Wa Taala fasholli li rabbika wanhar. Diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ini sholat dan menyembelih kurban, berkorban. Inna sani'aka huwal abtar. Sesungguhnya orang yang benci pada kamu Muhammad, huwa oleh orang yang benci kuankar, orang yang terputus dari Allah. Jadi orang-orang yang benci pada Muhammad, syariat Rasulullah, benci dengan orang-orang Islam, maka dia putus dengan rahmati Gusti Allah. Hu akhirat besok bakal mlebu neraka Gusti Allah. Naudzubillahi min dzalik. Ini kalau penyian para bapak ibu hadirin hadirat rahimakullah. Urip niki gak usah kaya-kaya. Sopo anane ae ana ngene dipangan ngene. Aja sampe ana ngene dipangan ngono iku wae gak oleh duwe jenenge. Ya ayo urip biasa ae. Wis krana Allah, sembayang krana Allah, campur wong gak duwe, campur wong sugih, campur wong bodoh, campur wong pinter. Sinten mawon dikoncon podo Islami. Jangan membenarkan Allah wak melarat campur aku kak level lu ni tu mesti nangsal ni. Budu mesti tengah mati kalau campur wong budu kono. Ojo nyedak aku. Gua ketularan budumu aku. Astagfirullahaladzim. Jadilah orang yang memandang pada Allah Subhanahu Wa Taala. Amanu wa amilu sholihat. Orang yang selamat. Amanu wong iman wa amilu lan nglakoni as-shalihat ing kebagusan. Duduk wong sugih melarat bodoh ndak ya. Pokok amanu iman amil shalihat gelem nglakoni bagus semua adalah saudara kita. Eta dene iku. Dadi para bapak para ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Wa amma nahruka fa fadkhurun laka inda rabbika. Kau dalile kang dipun dawaken dene Gusti Nabi masalah orang-orang yang menyembelih kurban. Wa amma halakuka lan manapun wong kang cukur utawi cukur nyukur sira roksaka ing rambut sira ira falaka moko iku tetep keduwe sira bikulli sya'ratin kelawan saben-saben rambut khalaqta kang nyukur sira ing rambut hasanatun utawi kebagusan tamhu wa tumha lan den lebur anka saking sira biya kelawan rambut wau khotiatun yo kesalahan cak niki cukur niki enten umroh nggih enten haji nggih enten niku cukur niku pokok setelah melaksanakan haji setelah melaksanakan umroh itu ada cukurnya. Jari wong-wong tahallul. Ganjaran yang luar biasa. Menurut dawuh Gusti Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mane kula nyen nek mriko ya yes, pokoke gak apa-apa rambut entek. Kuwi nek di ngomane sak wulan tak iso rada nyebrum maneh rambut e.
Lu jenambut sepotoh-potoh kalau ambut kulo ini bati cukur bandak ini ganjarannya kayak ini gede ini. Satu ini. Jadi sak rambut ingkang dipun cukur jadi tahalul niku satu kebagusan dan bisa menghapus dosa-dosa kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Niku lha sing nate kula matur panjenengan saiki kita ngusung nang umroh nek haji kata pe ono. Pola gak dipanggil-panggil sampe sing ngenteni pegel iku. Ini pegel gak dicuk, gak dipanggil-panggil aku mbok kapan haji wis. Lah napa kok susah? Wong nek gak dipanggil berarti gak wajib kok. Ini gak wajib, ya gak apa-apa sih. Gak bisa menembus warga. Siapa ngomong wong durung kaji gak bisa menembus warga? Wong amil sholih hati itu duduk kaji tak kok. Sholat dan pengen sholat zakat sabi itu poso ya, wabih ya kebagusan. Ini tadi, cuma gini kok urut-urutannya sing nate kula matur gunane apa haji, haji mabrur apa dan sebagainya. Ini kok sing kula matur panjenengan. Jadi nek wong umroh niku bolak-balik nyukur niku. Wong umroh niku singkat mawon. Tapi nek haji kan suwe. Paling satu kali datang ke Mekah itu haji sekali. Tapi nek datang ke Mekah kaya wong umroh-umroh niki nggo nyentakone derek menyang sing bae kapan-kapan kondur saking umroh. Sampeyan umroh ping pira mending ngono. Wah, nek ambek rombonganku aku umroh ping 4. Oh, nek ping 4 iya, tapi aku umroh dhewe tak hitung ono ping 20 bae ngono, ya perlu ae. Bab umroh niku kapan mawon jam pira ae, pokok kuat awake, kuat duwe selesai. Nggih. Nah, umroh niku menawi datang sang Indonesia, buk jedah mereka, buta uruzu lam-lam niku niat melaksanakan umroh wajib karena Allah Ta'ala. Langsung nang maktab deke barang-barangi dikunci, ayo nang Masjidil Haram. Masjidil Haram dituntun sampai pembimbingnya. Tawa. Mubeng ping pitu. Sa'i. Nggih. Ping pitu sofa nang Marwah hiji. Marwah nang sofa loro. Sofa nang Marwah nang sofa nang Marwah telu. Sampai ping pitu selesai. Cukur lu mari wisan. Mari. Wis istirahat kono beberapa jam. Ayo umroh ayo. Ngono. Ayo umroh ayo. Nah, teko maktab nek teko Indonesia teko jilam-lam niku utawa jedah niku. Teko maktab teko penginapane wau adus bersih. Pakaian ihram nek wong lanang rong lembar iku. Sing sak lembar gawe sarung, sing sak lembar gawe kemul, suwal dicopot, kaos dicopot, klambi dicopot, kopiah dicopot, pakan ihram jenenge. Wong wedok nggih ngoten niku, wong wedok enak wong wedok niku. Sing penting menutupi seluruh tubuh. Ini pakaian apapun sing penting menutupi seluruh tubuh kecuali muka dan tapak tangan. Ya sing ngene iku wong-wong kaya kaya wong ngapa niku pakaian jubahan ngoten niku. Kaos kakian. Terus jenguk terbuka iki mbak iki. Suwali yo gak dicopot, BH yo gak dicopot, kaos gak dicopot, androk gak dicopot. Oh, pokok lengkap ngoten. Terus berangkat keluar dari tanah haram. Nang tanim. Nyekata ingin menikah, tanim, numpak kol, jres. Nguk tanim, kono masjid tanim, sholat sunnah. Mari sholat sunnah, niat ingsun umroh wajib, kono Allah.
Nek teko Indonesia, bune kok wau julam-lam utawa mujeda. Nek kono meniku. Nembak kol namari niat, nembak kol nang Mekah, nang Masjidil Haram tawaf mubeng ben pitu. Sa'i melaku ping pitu bolak-balik niku. Cukur mari. Mari. Wis gak mule wis, ayo metu maneh, ayo niat umrah maneh. Saenane ayo jare ono jenenge nggone niate nang Muzdalifah. Nang Muzdalifah numpak kol nang Muzdalifah mari. Waduh ta. Weso nemen. Gua masjid Muzdalifah kono salat sunah. Tahiyatul masjid mari ono niat budal maneh napa numpak kol nang Masjidil Haram. Lha apa? Tawaf ping pitu, sa'i ping pitu, cukur selesai lho. Gulis umroh kanggo awake dhewe kenek, umroh kanggo bapake sing wis sedo kenging, umroh kanggo pacare biyen sing wis mati durung dirabi ya kenek wong ngono ae. Sapa ae boleh lho. Adi umroh bolak balik niku mboten napa-napa. Gak didelok jam pira, dina apa, kapan mboten niku. Pokok nyen kali kula nika longgar umroh bisa dilaksanakan dengan seenak-enaknya. Mane wong umroh niki enten sing dereng kundur iki. Kanca-kanca kula wingi budal jam dina Kamis wingi. Insyaallah mungkin kundure Rebo we. Dari 14 dino, 14 dino niku wau nggih mriko 12 dino, budale sedina, mulai sedina lho 14 dino. Ki wau jarene wis nang Medin nang Mekah teko Madinah nang Mekah. Jadi nang Mekah jare 5 dino tak piro niku Madinah. Nah terus di Mekah pitung dino jare ngono. Terserah mawon. Tapi nek omong oh Madinah niku mboten nglakoni napa-napa Madinah niku. Oh Madinah niku gak ana amalan napa-napa niku. Mek amalan jamaah, nek wong haji niku jeneng arba'in. Arba'in niku berarti jamaah 40 waktu. Makan nek mriko 8 dino wong jamaah wong haji niku. Di bolong dino jamaah ping petang boleh ku jenis arba'in. Di samping jamaah petang puping petang bolong gik Mekah niku, wahyu Madinah niku, ambek kulo panjenengan ziarah ke makam Rasul, ambek kulo panjenengan berikan niku ya nama makam Rasul niku. Nih kata niku. Amalan hajinya tetap di Mekah. Gak ono Madinah amalan haji niku. Tawaf, sa'i, malang jumrah para niku di sekitar Mekah mriku. Makane para bapak hadirin hormati nggih mriki sing jenenge tahallul, tahallul cukur niku wau kula menyang menawi benjing umrah utawa haji sungguh-sungguh dipelajari sehingga kula menyang melaksanakan haji dan umrah niki bisa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dhateng niku. Ai, kadi ditip. Wa ma tawafulan anapun tawaf sira bil baiti ana ing Baitullah ba'da zalika ing dalam sawise mengono kumono amal haji. Tawaf sawise amalan haji, mari haji selesai. Mari ngakoni haji, mari selesai. Jik menteni dijemput pulang, giliran untuk pulang, tawaf bin bolak balik. Kenging ini kita tawaf sunnah ini. Tawaf ini ku mboten nate, mari mboten niat metu ngoten ini ku mboten nate. Pakaian pakaian nopo kenging ini ku tawaf biasa ini. Gitu ini. Utawa tawaf badhe kundur jenis tawaf wada. Nah, napa ganjaranane niku? Nggih mriki dipun sebutaken
wa matawafuka bil baiti batadalika fa innaka moko sedune sira iku tatawifu utawa tatawuf tatawaf tatufu tawaf sira wala dan bahali ora ono dosa iku maujud laka kedue sira yakti bakal teko sapa malakun malaikat hataya doa enggo yaiku mangnyeleaken yo malaikat ya taing tangan loro ne malaikat baina kaftaika ing mebelikat ira tangan ira ngene fayaqulu moko ngucap sapa malaikat ikmal ngamalo siro fima ing dalam barang yastaqbilu kang madep siro fakot hufiro mokot temen-temen den ngapuro laka kudu siro ma barang madu so mato kangus keliwat. Jadi tawaf sunnah setelah melaksanakan haji, selesai melaksanakan haji, lah niku dosa ini disepuro kabeh ini Gusti Allah. Gana dosa sing karen-karen, bahkan malaikat ngerangkul dateng tiang sing ngados ngoten niku wau bisi sira dosa-dosa sira sing wis kliwat kabeh disepuro dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ganjarane sing ngados ngoten iki, tapi sayang nek tawafi sing gampang cuma sangune sing katape gampang. Mangane kula penyan nek dosa-dosa niku wau sing penting kula penyan monggo dados manusa sing ahli istighfar akeh-akeh njaluk sepurane Gusti Allah Subhanahu wa taala nek kula penyan bisa go akhirat saestu dados manusa ingkang timbangane akeh apike akhire mlebu swarga niku Gusti Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Katen pamater kula mugo manfaat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin ya kana wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad wa alhamdulillahi rabbil alamin. Wa mursidna ilman katsiran wa nafi'an wa 'amalan mutaqabbalan wa waladan shalihan wa rizqan halalan thayyiban wa sayyidan barakatan bih. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa qul lana ya muqal munkar qul bana ala dini ka wala tanik. Allahumma barik lana fil mauti wa fil mabati ya Allah. Allahumma akhtim lana bil iman wa akhtim lana bil islam wa bi husn al khatimah. La ilaha illa Allah ya hayyu qayyum ya rahman ya rahim wa antum muslim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kirang waktu nyerbang kemudian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.